Kesan pesannya piye, Pak? Harga tuyul berapa? Dobing ewer berapa, Mas? Kok wake ngoning-ngonane, Pak? Pesan-pesan. Komandan, pripun? Monggo. Pak Carik berangkat iki. Heeh, bener. Takoke opo? Takoke sih. Takon sih. Assalamualaikum. Baik, bohongi lho, Mas. Iya, sik to, Pak. Set ini sing Assalamualaikum Pak. Asmanipun sinten? Bang Toyib. Bang Toyib. Leres perangkat desa niki nggih. Oh, mboten. Mboten. Niki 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 perangkat desa men. Oh, niku. Oh, nggih nggih. Budi Santoso. Niki niki desane napa, Pak? Niki, Pak. Niki desa Kesambi. Kesambi. Kecamatan Pucuk. Kecamatan Pucuk. Nggih. Kabupaten mboten. Nggih, monggo. Kabupaten Lamongan. Lamongan. Kotae Lamongan nggih. Nggih. Pak, niki kadose informasine kok kuata demite jin-jine sing nakal-nakal niku. Sekeliling mriki niku informasine napa mawon, Pak? Sing kadose gudong-gudong ngoten niku. Sing sowanter niku nggih ula niku. Ula. Ula jenis napa niku, Pak? Ula banyu apa ula sancan apa? Mboten semar soal ula gae. Oh, ula gae, Pak. Niku sampai betul korban apa mboten, Pak, niku? Nek masalah ngoten niku mboten, tapi korban teng mriki niku wonten. Sampai sedo napa? Sampai sedo teng mriki wonten. Oh, ngoten nggih. Terus kok wonten informasi ngetok pring sampai sedo niku napa leres niku ngoten niku. Lah niku kula mboten wantun ngarani soalipun. Ngoten nggih. Kula awam. Nggih. Rahasia ilahi, Pak, nggih. Nggih, nanti yang awam. Ngoten nggih. Diawur niku pripun. Terus wonten mbah-mbah napa niku? Rondo kuning napa niku? Terus e nggih. Yang sepuh niku nggih. Dan yang kesambi niku mbok rondo kuning terus e. Ngoten. Niku asal usule saking pundi, Pak, niku? Apa memang sak derenge wonten desa niki niku pun mbok rondo kuning niku pun wonten mriki? Niku dereng semar. Mboten semar. Ngoten nggih. Terus cara asal usule niku nggih tasih ngambang, Pak, nggih. Mboten jelas ngoten nggih. Terus manggene nggih mboten tetap. Oh, ngoten. Nah, maksudnya mboten tetap pindah-pindah niku pindah dari desa ke desa napa pripun? Oh, mboten. Kadang terus yang sepuh-sepuh cerita niku kadang ten toko yang mbok itu masuk. Cerita niku yang sepuh niku kan pengayome Dusun Mriki. Oh, ngoten. Yeah. Tapi sak tasik anu nggih, sak desa ngeten nggih. Yeah. Cuman pindah tempat ten katakanlah RT pinten, RT pinten, yeah, ngoten nggih. Niku cerita. Oh, ngoten critane. Terus kadose wonten macane napa kuntilanake niku napa nggih ganggu napa pripun, Pak? Nek nek macan niku ketinggalane mboten ate pireng. Tapi mungkin nek mboten ate pireng niku mboten ganggu. Oh, ngoten nggih. Terus kuntilana napa pocong. Oh, wonten pocongnya juga, Pak, nggih. Pocong sing ripate setunggal warnai merah. Oh, ngoten. Terus ular niku sering. Oh, ngoten. Yang lewat mriki pagi. Iku critane. Atus ngoten, Pak, nggih, informasi ini saking dulur-dulur mriki niku, Pak, nggih, masyarakat desa Kesambi niki nggih. Terus terus wonten informasi malih, Pak, niki, Pak. Terus kok yotro masyarakat desa mriki kok
kata sing ical niku nopo dipendet tuyul nopo babi ngepet ngoten. Kok informasi ini kok ngoten ngono lho, viral desa Kesambi niki kok wonten ngotene ngoten lho. Niku leres napa mboten? Ngaran niku lho. Kula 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 sing gak ada kula. Oh, jenengan. Berarti jenengan suwoge no Pak ten mriki nggih. Oh, kula nedhi yatra e Pak ngoten. Saget. Oh, mangke kula tekla tak ten mriku Pak nggih ten griya jenengan nggih. RT pinten Pak? RT kali. Oh, nggih. Monggo kesan-kesane Pak bagi dulur-dulur niki wonten napa mawon, bi wonten pesen kangge masyarakat Desa Kesambi menawi mangke nonton video channel kula saged ningali, saged kangge ageman ngoten. Bagi masyarakat Desa Kesambi termasuk isu wonten babi ngepet. Wonten gundul wonten itu nek kula pribadi nggih sekali pesen kanca kula sami minggu ana isu ana isu belum tahu kebenarannya nggih cuman kan terus sih kabar semacam niku niku mboten usah dikritik nggih soalnya susah mbuktekaken Pak nggih pesen-pesene Pak kangge dakwah monggo menawi ben iman kali takwae ben saged ditingkat nih ngoten bagi masyarakat Kesambi ngoten nggih pokoke saya menurut yang mbake tiange ngoten nggih nggih matur sembonan Pak nggih informasine monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak mulai deplekan kagak. Gentelno lho, gentelno. Ora iso to. Sotok meni sore. Gentere. Jika bener-bener nemen. Tak ngono teko kene oleh samping ne. Tak ngguri coba. Eh, kok dhuwur kok meter bin. Tak iso goblok apa. Wis wae. Kuat kok. Teke mulai ape Dip, gua senter gak sih? Gua kan, itu lu. Sini,
Terumpudam aja. Thank you.
10. Bari goyang. Kanekari.
cari tuh. Konsentrasi. Mau sadar selawat. Kalau kan tuh. Semua. Ini nek kepindahan energi di sini Pak. Nah, ini belajar kafe. Nah, ini foto belajar. Center lum. Ini tinggi so. Ini belajar. Kunci utamanya di sini kafe gini. Bisa merasakan energi, bisa merasakan bentangannya energi cuma. Akhirnya untuk suatu aneh gesekan gravitasi bisa mewujudkan suatu perwujudan cuma. Ini mewujudkan. Oke. Ngapain ambil? Cacat selawat. Nanti cacat selawat nanti ini kamu DJ. Allah, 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 Allah. Tapi di ini dan ada tak boleh. Suaranya mana mic? Kang gaul mic tak masar? Masar, gaul mic, masar. Kang gaul mic tak? Pasangin je. Konsentrasi. Konsentrasi, boleh titik tenangnya, boleh titik tenangnya, boleh titik putih, titik tenangnya di yang ini. Konsentrasi, boleh titik tenangnya, saya sakit merasakan energinya. Energi pun kelompok temennya. Biasa akan bawa ni. Biasa akan bawa ni. Tadi kami. Assalamualaikum salam. Ya khodam lah. Ya khodam besar. Khodam bagi dayang ini dayang. Syirullah. Nurullah. Tad. Fat. Wujud berpunan jasadnya singkong dulu berpunan jasadnya singkong dulu dikri dalam gua mbak kita jawab semari tadi Thank you.
Paringnya semua sinten. Paringnya semua sinten. Lapo kok nangis? Lapo kecil kok kecil panas. Iya, cukup nangis. Lapo kok panas? Cek, tak takoni cek. Nangis emang lapo kok mlebu nang kene? Kesetut apa piye mlebu dhewe? Kesetut kare iki. Kesetut. Dulu aku. Cek, takoni cek. Panas. Oke, tunggale akeh nang kene. Jadi ini penduduk ini ada yang jenenge Rondo Kuning itu ya? Coba? Rondo Kuning ada? Rondo Kuning? Aku gak ngerti siapa itu. Gak ngerti? Informasi ini sih ada yang jenenge Rondo Kuning. Mbah itu jeneng apa julukan itu gak ngerti. Sama ini orang kenal? Orang kenal. Tunggalnya kayak yang gini? Oke. Berarti sampe nang kono dhewe apa? Mbek koncone apa sak keluarga? Asline ndi? Asline ndi? Pirang tahun? Pirang tahun mangkon nang kono? Kar kunci kar. Kunci kar. Kunci. Pirang tahun nang kono pirang tahun? Bawana sudah 10 tahun. Nang kene lapo ae? Nang kene lapo ae sampean? Yo gantungan nang kono. Gantungan nang kono. Gudut agak. Gudut sapa? Gudo ini piye gudo ini? Ya biasanya kaya muncul-muncul. Ya sliwat. Enggak lapo kok digudoi. Ya kaya kenek sih apa yang kaya ngomong. Kaya kaya maksiat. Nah maksiat itu apa ae? Senang ini ngombe disana. Senang ini ngombe. Ngombe apa? Banyu apa es? Es teh? Acos. Eh? Ya mbak takkan ngombe tetap ini. Berarti senang ini ngombe. Berarti mabuk-mabukan ngono ya? Lainak bongso ni sampai ni kono ya mabuk-mabukan kono. Kono tak gak? Kunci kar, kunci kar, kunci kar, los, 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 kunci los. Cee, oh juga susu metu tu di takoni kok. Gak kuat. Nah lapo. Zikir terus. Zikir terus. Nang gelem mlebu muslim to? Gelem muslim. Cek adem. Cek gak panas. Sampeyan gawe ning gudhoi wong mangkane panas ya. Aja gudhoi ya. Ya. Dimensine sampeyan ambek dimensiku beda. Gak usah gudo ya. Kenal cukup. Ya. Wis metu dhewe apa piye? Iso metu dhewe to ora? Iso mana? Ora iso. Kenal cukup. Lho iso mlebu kok ora iso metu iku piye critane? Lha jasad. Hah? No mana. Panas. No mana. Ana gede iki. Ketok kok ketok kok sedih ya. Tutup to. Oke dulu ndang. Wis sampean njek semer. Ini ayo takok mon. Sing dirasakne opo? Ruwing. Ini lho. Nah, no karo sentrene iki to. Iki lho. Soale nah. Wis apa pole? Dene temur iki. Dadi intine nang kene iki kan baca bareng ora
sana kok. Apa panas sendiri? Kok bisa awang kok bisa bareng sukses. Bang, nggih, penting sampean wis dikit bisa merasakno suatu kesenangan ini. Mana? Mana? Mentok. Bisa meneng apa? Kok orang mundur ae. Cuman pun geser ndi dere pun ngrasani energi kok. Mungkin kan wis ono. Gerak. Sudah gerak cuma sampean nahan ya di sini. Sik kena ya. Tapi sama. Umur ini kan sami. Ro, sira. Heh, ini lek master ya, iki master iki. Lah, iki master iki. Sini hilang. Jelas kabeh gimana ngarep ora nyapa. Insyaallah kok ben yang kita undang bisa menginspirasi dan ekspresi. Romanca, aku paham ini seriku mergo ayu. Pripun, Dan? Dan. Berarti kuncinya gini, wow. Lebih cara wong belajar itu kan tadi sampai tuntas. Cara ini belajar kan dari tuntas awak dhewe. Jadi punya pun tuntas insyaallah sakit ekspresi sedoyo niku. Terus sakit ditakoni. Jadi berikut. Mungkin nek pun sakit medinisasi suatu waktu tadi di energi kita dengan energi kita insyaallah nanti pun ada efek positif ya dalam diri sama-sama itu ya akhirnya apa? Uangnya lebih peka. Nomor kali ini aduh perlu hati-hati. Dan enggak mungkin suka di situ pasti akan dibukanya ambil Gusti Allah apa itu mau nikmati itu mau. Gesekan energi sama lu hati-hati insyaallah ketika nang kunung kok ada komunikasi nang kunung ene urusane negatif positif kita bisa mengarahkan ini balik. Di hikmah ya teman-teman. Paham ya berarti sih dirasa no sami ya. Ini mana nolai apa lah gambarnya? Ini mau sama begini. Mas sami itu aku kasih sami. Sami? Oh. Tapi setunggal ya berarti? Iya. Ini mau sama sampingnya mas. Ini. Jadi karu. Rilek. Sudah karu, jamin. Bagaimana apa? Berarti ini medinisasi yang pertama ya sampean. Kayak itu tulisan 4 pertama uji nggak tentang buat uji ya ibunya tuh dalam hati buat itu sempurna sampai tanda betul mencolok kelingan bambu itu berarti ujitnya gede kan sing di rumah ta merah iki. Kok kendur wae tetep ngaji. Iki ya itu. Iki yang pertama. Berarti sing dikuak mari iki mbok rondo kene. Nggih. Iki nang mriki jadi mbok rondo kene ngoten nggih. Bismillah mugi-mugi saged ditarik atas izin Allah. Sumur kelon iki. Ana sebelah pun. Nggih. Pun hadir nih. Nanti saya dikeluar baru untuk kuningin gitu. Nah kinten-kinten nak menurut informasi ini daerah mereka. Daerah pun juga. Di seputaran mereka tanya nopo. Nopo keliling. Panggilnya gitu. Permen mas. Saya menurut daerah ini baru untuk kuningin. Ini baru untuk kuningin menurut daerah ini menurut ceritanya. Siang-siang itu, ini gue pindah-pindah tiap kubur tua. Oh, mantan. Sing kok ndang ngene iku intine sing njogo sumber panguripan intine ngoten lho. Nggih. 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 Nggih.
menurut ceritanya tentang beribu bawang terus kawan wale nih gue terus wonten wale kan jadi sumur temen itu kalau ketinggalan asam bersih bu asam pinang dari sejauh itu kita yang basir asam lontong dari papat kawan basir apa dan sumur yang pertama gue sih beribu kawan wale kerajaan Jepang ya Cangkio. Paling tua gini sih kalau sini awan. Tinggalan ini, jadi bukan alangan modern. Jadi ini terjadi. Ayo mas diatur ya. Artis sambil ya. Ayo. Pun nih. Pun. Pun. Ye. Jeda ya, jeda, jeda, jeda. Aku rokok anak jam. Sekolah. Ini orang di, ulkunut nyata lagu sih. Nyampin ini lagi, nyampin. Gusi jenderal, Mas Arif jenderal. Lin, gile, gue ikut sih udah, betul. Sing pengin takon monggo. Sampe diwujud takon. Saken. Nah iki. Monggo sampean pesan karo aku. Assalamualaikum. Nah, energi ini gak kuat nampak anda kesalawat hari ini kesalawat jadi paksa utamanya dan pundi itu saya disini termakom kemarin
ganti. Untuk mati tentu dikit nopo. Timur sawah. Wet slope ini. Lah niku perlu dinapakaken. Diri siki ngoten. Makom kan pun wonten acara rutinan nih temakom tiap lalu sudah merdu wonten istri gua saat berkirim semalam sesuatu apa pun wonten nih mende kali tahun atau 3 tahun lagi nih kuping nyenterin Ngeblur. Nopo leres menurut ceritane tiyang desa lek manggile jenengan wonten ten sumber-sumber air utamanipun sito enanti lawa nggih tripote sito enanti tripot lah sing paling sampeyan mbok kabeh kok sing tengah desa niku arte papa kerja niku dalan sing pun bumi niku ya mate manggon ten sik enak bersahabat tuh si jemik no waru ini nani tunggul dos yang kalau maksud ini tenar yang bawa rondo kuning namanya berarti oh iya lah nopo kan dempet lo kewalan aku narik sampe izin lalang apa izin sakit di keras nih suara di sini lah nopo dan kamera ini lah justru niku sampean wis tenar nang kisah kecambi kesambi kecamatan Pucuk Lamongan itu jenengan pun terkenal lah begini makanya masyarakat begini kepingin semerat dari sampean asal usulnya sampean ini Korin apa Kodam? Kodam saking apa? Terus apa nih? Ini dari gue misalnya Kodam beres ngerti. Kok bisa sampai tenar jenis sama nanti ini gitu? Sama di Gowes apa gitu? Jenan? Kiai. Kiai sini. Jenan? Hamid. Jenan ya Hamid. Asli Jawa Tengah. Tembri ge, petilasane tembri. Petilasan apa makame tembri ge, Bu? Tebe, mboten tembri. Berarti sama memang ditanam nang kene ngoten. Oh. Tugasnya napa? Kok sampai tenar nang desa mriki? Supaya tentrem. Guayane. Guayane iso ngekek tentrem iki piye? Oh, ngoten. Tapi sakniki ya napa? Ngoten ate sing luar. Sana kita belum ditambah itu saja.
monggo niki sing kepindhi kuwak niki. Monggo sami. Kulo mboten paham. Sing pengin takon monggo. Jarane mbok rondo kuning. Sampun diwujudkan. Saat. Ha iki. Monggo semen. Ora ero aku. Assalamualaikum. Takon sing jelas. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Monggo kan, Den. Di komandan. Niki. Den, entek kono, Den. Mulai garo kok sampean sing wong kene, amit. Go wae. Nah, carane ngruwet den wis pundi? Utamane ten pundi iki desa niki? Makam. Ruwet utamane ten pundi iki? Arabe sambi tepate ten pundi wit napa sumur sawal wit lupin iki nggih lha niku perlu dinapakaken diri-diri siki ngoten. Nah, ten makom kan pun wonten acara rutinan niki. Ten makom tiap lalu dengan lak pun semerep ya. Wonten istighosa apa kirim sumber lalu sesepuh kan sampun wonten niki. Nembe kali tahun apa 3 tahun niki nggih. Nggih. Lah manggene sampean asline ten pundi manggene? Manggene tepe. Oh, muter iki iso. Napa laras menurut critane tiyang desa lek manggene njenengan iki wonten ten sumber-sumber air, utamanipun sumber-sumber lawas, nggih. Lah sing paling santer niku wonten sumur sing tengah desa niku ngarepe papat sing tengah dalan sing pun buntu niku sampe nate manggon ten mriko. Iwan opo? Sahabat. Sejenis wari ning ngene. Tunggu. Masa
mboten ganggu masyarakat niku mboten. Sampean pun pinten tahun ten sambi? Ngapunten nyuwun sewu kula niku wau napa denger Yai Hamid. Yai Hamid niku Yai saking pundi? Oke. Dua kali masih. Jawa Tengah pundi? Ya mbake nate mriki. Napa nate manggen mriki? Jam loro kurang. Masyarakat di Sambi mboten ganggu ge. Sanggul kote. Sanggul. Namine jenengan asline sinten? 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 Krasiliwangi. Keris Siliwangi. Keris Siliwangi Gus. Kodame iki. Kodame Keris Siliwangi iki. Sampean sing sering manggen ten pundi sing paling sering? Ten Tlogo. Nggih. Ten Wit Putat niku. Nggih. Oh, terus masyarakat Desa Sambi niku ten Tlogo niku wonten golekan kencana nggih napa leres. Sinten sing mundut? Oh. Yang Sambi nggih ya. Mboten. Oh nggih. Berarti leres nggih ten Tlogo Sambi wonten golekan kencana. Rupane ya napa? Napa sing cilik gundul niku? Mboten berarti. Rupane ya napa rupa napa niku? Wonten sing nemokaken golekan alit rupa arek cilik sing nyingkung niku mboten golekan kencana nggih. Temanten niku niku kota niku sapa niku saged. Nggih matur suwun informasine. Kula sapa? Ngedoli. Sakniki dipegang nok sinten sakniki? Napa? Terus iki pun dipundhut. Mboten masuk. Keris sih. Berarti rupa keris sak tangan ngeten. Sak driji napa sak tangan? Sak driji rada dawa. Lah keris sak niki ten pundi? Ten Tlogo mriku. Ten lebete Tlogo niku teruse menurut yeah. Ceritane niku kuwata pusaka napa kata donya-donya teruse napa bener napa leres nggih pusaka napa mawon kuwata nggih terus wonten ula gawedhe niku nggih kadang oh mriki kata wae mboten ganggu kule. Oh, niki penting niki.
kersane mboten ganggu tiyang warga desa Kesambi ya. Tak lebone wong e. Tak lebone kula ne. Dewe. Udah napa? Oh, kata-kata maca selawat. Berarti tiap lewat mriki kedha kata-kata maca selawat. Nggih. Yeah. Intine niku nggih. Yen muslim toh? Pun monggo pinarak. Pun. Akan kalian. Ngombe nih, ngombe. Ngombe. Sakno jam, iku jam, anake wong. Si perantau. Kayak kita nyuplik ulon nih, wetok terus. Monggo sing kepengin coba. Masyarakat mriki. Mas Ambon lorong ini Mas Ambon sampai pun pinten tahun terus Sambi ngapun tenun sewu kulo ini wau jidan pasangan ini denger Yai Hamid Yai Hamid ini wau saking bundi kami itu dua kali mati. Siliwangi. Keris Siliwangi. Keris Siliwangi, Gus. Padame iku. Padame Keris Siliwangi iki. Sampeyan sing sering manggen ten pundi sing paling sering? Ten Telogo. Nggih. Wonten golekan kencana, nggih, napa lho, Dok? Saya kata cinten si mundur. Oh. Yang samping ya. Badan. Oke. Berarti lepas ni ten telogo sambi wonten boleh anten cono. Rupanya ya nopo. Nopo sing cilik gundul ni ku. Badan berarti. Rupanya ya nopo, rupo nopo nih. Wah, ayo ya. Tepol. Ayo kan. Rondo gue. Rondo juga. Seneng rondo ya. Rondo ini guys. Ini cuman pemeringat. Berarti sing wonten sing nemu akan golekan alit rupo arek cilik sing ngingkung niku mboten golekan kencana nggih. Mangking lintir niki kota mbok sapa mboten saged. Nggih, matur suwun informasine. Oleh sapa? Ana modal iki. Sak niki dipegang sok nok sinten sak niki? Napa? Terus kok dibuntul. Mboten tak sedeng. Berarti rupo keris sak tangan ngeten.
sak driji kok sak tangan. Sak driji rodok dawa. Lah terus sak niki tempun ndi? Sok ten logong iki. Ten lebete telu jone iku menurut ceritane niku ada pusaka napa kata dunya-dunya terus. Apa tangan kok gak kena situ? Napa bener? Napa lurus? Napa nyampe? Nggih. Pusaka napa mawon? Wata nggih. Terus sing wonten ula gawedhe niku nggih. Oh mriki kata. Wah, mboten ganggu. Grule. Oh, niki penting niki. Kersane mboten ganggu tiyang warga desa Kusambi ya. Tak lebone wong e. Tak lebone mulan. Dewe. Arep cek arep. Masyarakat itu ya, kok ganggu sampean.
Katanya
sih. Assalamualaikum. Kula nuwun. Sampurasun. Tidak tahu, tidak bisa ngomong. Nanti kata ni. Nama aku. Nama aku. Omah Dendi. Semur. Omah Dendi. Semur. Sampai nama Dendi. Lagi. Ulang kata ni. Sampai nama Dendi. Tiga tunai rasa gorono jasad lagi. Sampean omahe dikti sampean. Nek sumur. Sampean sampean asli sapa? Sampean iki wujud apa? Eh? Sampean iki wujude apa? Ula. Ula. Ula apa? Leluwe. Ula banyu utawa ula apa? Ula apa? Sampean penggawane dek kene lapo? Lah mangke di banyu kok ula banyu kok. Sampean ula apa? Ula kadut, ula kayu, ula banyu. Ula kok prawak iki paling kok sampean biasa ganggu wong sing liwat kene. Nah, iki. Apa kok sampean ganggu nek kene? Apa salahe wong-wong sing liwat kok sampean ganggu? Gak pamit. Oh, gak pamit. Biasa wong sing liwat kene sok gak tau pamit dadi sampean ganggu. Iya. Lah, carane pamit kudu piye? Carane pamit kudu piye? Kan penduduk kene gak eruh sing ndek kene ana ula. Ana sampean kan gak eruh. Lah carane pamit kudu piye? Sampean iki lanang nang wedok sih? Wedok. Wedok. Mana terus? Hah? Wedok. Jenenge sapa? Jenenge sampean sapa? Jenenge sampean sapa? Asmane sampean sinten? Samina. Berarti sampean manggon teng sumur tua iki ya? Iya. Iya. Lah biasa sampean liwatin di dalane ne sampean di banyu, banyu, banyu. Mati ini untuk apa? Eh? Sampai tahu, bosong untuk kene sampai mati. Apa? Kau itu? Putih, keong, mustika, mustika, mustika. Dan masyarakat iki apa ben ganggu sampean. Eh? Carane pamit ya opo?
wis wong piro nek sampean ganggu nek kene? Oke. Ono sing sampe loro. Eh, iki tapek ya. Ikonmu. Iya, tapek ya. Cok. Ala kok. Apa ya? Apa iki? Pas kedua aku kok. Cok. Ala apa kale? Jemur. Kekuatane nang kene. Suwe lah tapek iki. Rasa ganggu kene ya. Tenggal mutir anak kene sih. Oke. Apa kerajaan ta? Iya. Oh, berarti dekene kerajaan ulo. Iya. Ulo opo ae dekene? Sembarang. Suara. Sopo? Lo kadut. Lo. Lo le. Pengen aja dimateni ulo sembarangan. Sing mimpin ulo sapa sampean? Nika sapa sing mimpin kerajaan kene? Sing mimpin kerajaan ulo lho kene sapa? Kalau sampeyan niku ulo banyu senengane manggon ulo banyu. Sing mimpin kerajaan sapa rajane kene? Garis lho. Garis lho. Putri ta lanang ta wis kok bojone? Wedok. Pamit iku piye? Heh. Sakarepe dhewe. Sakarepe dhewe iku piye? Sakarepe dhewe iku piye? Heh. Sakarepe dhewe menurut sampean iku piye? Wong dimensi iku mbek dimensi sampean iki beda kok apa sampean dibedo iki? Kok lantas sampean budo? Heh. Iya toh, dimensi iku mbek dimensi kan beda. Kalah kan tu bapa, jangan kata tu bapa. Mutilasi tambah bapa. Tak karpe dewi ya, tak karpe. Nurut tak ya? Nurut tak ya? Nurut tak ya? Pas kena uang gitu ya.
Gak kerekam. Kan wis ana pengalaman kan. Lali subscribe ae. Mending ben iki dhewe rekaman. Iki. Rasa ngono rasa pangan ra ketok ade. Suram iki. Jangan lupa subrek. Terus nanti dan saya. Oh, oke. Ngopo saya? Kamu kok ora iku? Hah? Ora mau dadi sing ngerto. Oh, nggih, aku pengen tahu. Nek sing nulutok dan. Pak gede deh sih. Mau mesti aja kan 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 kok.
Hari-hari ini lapo gak sedang uang mek bangko di kono to tugasin sampe nopo di kono joko di kono joko apa joko sumur iku sumur kalau apa sumur di joko dikai maksiat oh mudah dikai maksiat emangnya tahu sumur kono dikai maksiat ono wae warga gini iya jangan buka maksiat contohnya apa maksiat kayak ngombe ngombe ayo siapa sih ngombe ayo ngombe apa? Ngombe banyu? Enggak. Ngombe apa? Tawa? Iga. Apa? Jainul? Parah. Jainul sih. Bang, ngarep bang. Ngarep bang. Lali, ada yang ngombe di kuno. Terus sampean apa? Tau gak beli lo. Sama nih kalau anak kemen. Dua sih kok segitu men. Slow bang, slow. Slow. Sabar mbak, sabar mbak. Kok ngomong temen, lanang wes dong, gimana lanang wes dong? Apa kan? Lapo-lapo, kayak lapo. Senter ini dulu aja. Ini kan di kandung bang maksiatan, gak ganggu. Iya, gak ada sudah kono maksiatan itu. Bokong iki. Wong sing sampeyan akeh. Akeh. Sensor. Ratusan e wonan. Akeh. Akeh. Dipateni taun. Oh, ngeri. Sabar, Pak. Ngeri, ngeri. Kiri lur. Jane gak nyengit, gak ganggu apa mateni wong. Aja ganggu ta. Aja ganggu sapa. Wong aku gak maksiat ning kono. Takut-takut. Tak apa jenenge seneng pengen kenal. Mbah, santai, santai, Mbah. Santai aja iki, Mbah. Awak dhewe mau silaturahmi mawon, nggih. Silaturahmi. Monggo pinarak sing enak. Cilok sing enak, cilok sing enak. Eh, cilok sing enak, ayo ngobrol sing enak, ya. Nah, iku sing enak. Ya, cilok sing enak. Nah, ngene ngobrol bareng enak sih itu. Awak dhewe cuma golek informasi mawon, Mbah. Silaturahmi, nggih. Iya. Jenengan muslim toh? Iya. Muslim kan dulur toh mbak. Nah nggih. Jenengan kali kula kan padha-padha muslime nggih. Rencane kuat nggih mbak niku mbak. Oke. Kodang kok ten mriku. Kodang ketiga tinggi. Iya. Sira sing enak toh, sira sing enak. Sing enak. Sira sing enak. Sakno dulurku iki sakno dulurku. Nah, sing enak. Sira sing enak. Ngobrol-ngobrol tok ae, ngobrol-ngobrol tok. Ora lapo-lapo. Gak tarung, gak tarung. Pinten taun, Mbah? Suwe. Suwe ya. Tarung kan mboten gesekan kali blorong niku. Enggak. Enggak ya. Sampeyan seneng to kerja sate iki? Remen. Ya. Turun tumut. Ya. Santai, santai, Mbah, santai. Kucing dulu, Cina deh kucing-kucing. Masih enak, masih enak, Pak. Kucing. Masih enak ya. Iya. Berarti pun remen manggete ning dulu kurang iki. Iya. Seneng aku iki. Santai, santai, Mbak. Segini. Segini Jainul. Sing tobeto aja Jainul to, Mbak? Iya, slow mawon, Mbak. Jainul. Jarene awak dhewe dulu. Santai mawon, santai mawon. Niki dulu-dulu sedoyo niki, Mbak. Iya. Cuman sekedar golek informasi mawon ngono lho. Sumur niku wonten opone? Berarti sing jogi niku jenengan kali rencang-rencang nggih. Wake rupane kowe. Wake. Iya. Nggih rupane macan mawon. Iya wake. Jenengan
rajane to. Yo. Tarung kita mas. Banter gitu ya mau maher tapi materi kon mau ku tapi materi kon iya kan mau cepat nih rek rapi rapi sih kuat ya tumbal kon apa ini joko deh seneng kau nih gue mau aku yo ngapa seneng aku nopo eh wake nopo ya aku wake nopo eh wake nopo ini joko kuwira so aku lu kono suwe pisan. Tak durung kita saiki ono. Aku nang ngadul. Ngono iki. Suwe atus anu taun. Foto ae. Bareng yo. Jengking-jengking ngising ya. Oh boy. Jadi posisi ini nih tulangnya mboten rata. Ngoten no. Tur enten sungu-sungune. Apa enten apa ya iki? Punuk balung-balung ngoten niku. Nah niki enten taringe cuma wujude raine-raine manungsa ngoten. Dene niku ngoten. Dene imut. Imut. Ningson. Kram. Lu jadi sempurna yang lepon. Oh,
Kamu khotam itu ay. Tambah kepen, tambah kepen. Ini siapa nih? Ini sih. Kok TV kamu kok TV? Sore. TV. Sore nih. TV. Kurang. Siliwangi bro. Ini sangar ini. Dan ayo ngerti sejarah ayo. Waalaikumsalam. Niki sing kula maksud. Kota menjenengan. Oh, abot, Mbah. Lagi wiritan ta? Nggih. Ampunten kula ganggu wiritane nggih. Asal muasale jenengan kok sakit dijuluki Mbak Kebon iku pripun? Asline asmane sipun jenengan sinten? Surya Menggolo. Asal usule saking jalur Sunan. Oh. Berarti jalure Mbak Singa Dipura barang nggih. Berarti tunggal uter nggih santara mriki nggih. Nggih, Pak. Mriki leres. Jasate napa namung petilasane? Petilasan. Oh, tepo cilik nggih petilasan. Ya jasate pun asine tepo di makam. Oh, tenggiri mriku. Oh, berarti namung isu ten mriki namung petilasan sedaya nggih. Dadi jasate nggih. Kemarin kejenengan bagian apa? Masa di titik pangkin dan tiga. Ngewang tidak wah. Oh, santri ini kata nggak? Kata. Di ngapun ini waktu lo ganggu nggak jenengan? Wah itu yang waktu yang jenengan ibadah dan Gusti Allah. Matu Johani temeriki kalau kepingin semerap informasi yang jelas. Jelas sih ini kuau jenengan jalur apa yang basunan diri dalam arti jenengan santri ini beri kau ngatain gak? Paling asma masih kan? Kenapa kok dijuluki Surya Menggolo? Ini pun Menggolo. Oh, berarti altone intine mengayomi ngoten nggih. Cahaya yang mengayomi. Monggo, pentar mari. Sampun sami kulo. Cuk tempojo, ketilasane ten mriko. Cuma sering niki enten napa? Dalan niki biasane apa dan? Kereta. Kereta. Nggih, kereta niki daerah mriki niki lho, Res. Kereta kencana, napa cikar? Cikar. Ini kuri yang tumpah aneh sih ini ternyata. Oh, aku pun masih buntu, masih dalam kebuntun sih. Sampai singarah buntun pun aku. Buntun iya ya, aku gak paham. Kadung. Waktu ini kawantan bangunan ayam mengatakan ini. Jeng iso ngono lho. Nah ngono. Oh wis ora ngono. Kamera. Ate temen kandang ayam iki ora tak kebutuhan kala iki. Ana apa macam-macam. Ayo dong wiritan dibuka. Yen ten info sing penting kangge masyarakat sekitar mriki khususnya daerah Kesambi. Nek menurut bangsa panjenengan kedai pripun menungso niku? Pesan-pesan ini menungsa
Ojo seroko. Seroko bang, bapak kan apa nih? Dino, kita seperti pun malah. Aku menangati ya cuma. Oh, dan aku mau nangati ya cok gue rai. Berarti intinya, nak ibadah gue sih tenanan, nak cok gelek rai, ngono gue. Kau ada yang beri? Ah, waduh. Cuma sepuluh gue. Bocor. Masuk dulu. Nyiritan terus. Non kebongkar gue. Jadi nanti minggu ya. Nanti malam pesen malam. Kangge derek-derek mriki dulu-dulu sarang. Sing aku maca selawat. Berarti sampeyan maca selawat iki saiki. Pun pitung taun den mriki ngene. Di salap den mriki. Kada sing ziarah mriki. Boten bales selawat. Sering-sering ditampil nopo daerah mriki. Ora tau saban. Cuma kok namine jenengan kok terkenal ngoten lho teng mriki Mbak Kebun. Kok iso dijuluki Mbak Kebun iki pripun critane? Takono to rek, cek mboten semerap asline ngoten nggih intine. Malu kucing. Ambil samaran. Mbak Kebun ini nama samaran. Oh, bener lho. Dalane jenengan iki termasuk tempo di mawon. Sing kok MI niku, MI niku ngaler. Oke. Niku sing buru wonten sumur tuwa niku. Ngaler. Dalan alit juga ta? Iya. Sing wonten sumur niku ngaler iki. Niku sak niki dibuntut sumur mboten. Dibuntut sumur. Ana apa? Mampir ngombe wudu ngoten nggih. Ini sawar. Sing batu, batu. Sampai niku nggih. Ten pundi batu? Batu. Oh, sing batu kok dipuro. Matur sawan mriku ten menan iki jalure mriku wau liwati. Sampun mboten liwat jalan bypass niki lan dapat nggih. Enak. Ceplok. Buru-buru terus dibunuh kan. Buru-buru terus. Ya, dalane dibunuh buru-buru. Dalane dibunuh kita-kita ya napa? Ya napa? Terus tak pacet. Aku iso sampean ngono. Angger. Terus jalan ingkang saya nek mboten kebuntu niku pripun? Sumur niku. Sinten ngajeni MI? MI. Nene kula niku. Oh, sing liwat mau lho, Gus. Sing liwat mriku. Sumur pripun? Auran. Auran. Ana potang iki kok ngendi nentar iki to. Ana potang iki. Iku sampeyan iki. Men, wis apa? Oh. Senter situ ana. Simbol. Simbol. Simbol kehormatan. Iku ra dikejo. Berarti sampean pendekar ngono, pendekar kon dakwah ngono nggih. Fungsine sampean biyen kon ngewangi intine to mriku nggih. Nek asal musale asal usule desa Kesambi utawa pojok niki napa, Mbak? Riene niku rawa utawa gunung kaya napa? Jamane panjenengan. Napa hutan? Alas tapi koyo. Alas tapi koyo. Iya. Nek seputar mriki sing sering jenengan lewati daerah mriki napa maksud? Goib sing jail lah napa?
Kang Babat alas dusun Kesambini sinten. Yang pertama Asmoni. Sana supe. Namanya? Namanya supe kok. Manggilnya? Manggilnya? Sih, jadi masyarakat ini cek paham, cek sakit mengkholi intinya ini kuno. Tujuannya apa? Hanya menghormat dayang kaki ini, dayangnya awak dewi bian sing sorong babat alas ini. Intinya menghormati ditahlili, dipatehai, ngoten nembung jawuro. Makanya pas ini kita pundi, cek sakit di rambut kali ini, konco-konco temui. Kalau mati di rambut ini, tekan ngeri ini cek jelas ngoten. Ngoten kesinambungan cari isu kono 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 cek beten ngoten ini cek jelas lah konco konco ini panggil beten bundi satu dua kuatan sumur ini sebelah sumur ini rapatan wetan ini kuatan sumur buntu ini mungkin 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 terima kuatan kuatan leres ya ada jangan tangkap ya kalau tak nyempur nak ini gambarin bagian turun ke atas gambar takon apa tadi terus mengerti dengan perapatan itu tumbuh di mana ya kan itu pendekar bagian kanati arah itu maksud ini tumbuh di Singapura, Singapura ni, Singapura rupanya apa Singapura? Terus kali balap di Burak kan? Saya mantan, kita kan? Kabis kendi, sih ini, kawan, apa sih kawan? Ini termasuk dari kating bulan saya kendi, balap kendi, kabis kendi, Lewat. Tak kan beli. Oh, mandiri. Untuk si berarti kedatangannya Mbak Jati ini Bu. Tapi tapi kasih kuota keturunan. Mau di sana apa mesti? Ini bayar diri ini. Saya kan. Mari berangkat. Tapi nggak yakin, harus naik. Jadi rata-rata kita kan dipilih embung ini bu, laras kabupaten ini bu, turunan saking STG Bagiri. Masih Timurki, masih Timurki. Kasih sedekan turun cakap pun dia cakap
Tasik sana. Tasik pancet. Masinya. Surya Menggolo apa sih? Surya Menggolo, Menggolo. Mas Surya Menggolo. Surya Menggolo. Areng ya semua. Mas Surya Menggolo. Kebun ikut nama sama. Masih nomor gini kok. Masih ketemu sama ini. Saya pun mau coba ya, masih di mulut. Cuma kamu kan mau di dapak. Kok tadi itu? Tepatnya kan pun di tepatnya. Makam itu. Gitu kan? Colok otok. Betul ni ko. Petilas lagi. Darah. Ye, cuman bangke, infonya bangke. Pun jasate pun beten biat ni ke. Ngapunten ke? Pun sampun hadir. Kalau pengapunten pun cuman paling informasi tentang konser. Ini pun pengampun dan sangat mendapatkan. Ngombe. Paling muak informasi ni kok ngerut jalur ni. Cara mediatornya kok tetap ngerut jalur. Nang Janto, Boef sudah menyelimuti, tetap gambarannya itu dalam cerita kan ini nembus dimensi masa ini masih ini dasar di sini dan di sini kok please ini yang menyebutkan motif ini pula balik menguntuk umur bagian penerangan nih guys. Guys, nah ini komandan guys. Tapi jute niki lucu ngoten. Cari ini. Nasi kile niki dadi menungso ngoten. Padame niki. Emang dulunya ini pelupisnya ini Ustazah Wulan. Mani berdakwah ngoten. Kandhi ya. Ustazah Wulan. Nah, ini siluman gorila ini. Siluman gorila ini. Keren. Emil, endingnya? Eh, gak mampu ending. Gak mampu. Ending. Eh, ending. Eh? Oh no, bukan endingnya. Ending. Rek. Sampai aku sembarang lo endingnya rek komandan closing statement dan closing statement itu bapak masuk nih Gus Enul babi ngepet awakmu itu bae jadi syuting kok ngarep to sama gak pada ntar ya tak dilatih nih jadi enak sih sang iku ngecas si rata anak orang-orang sendak di sini ini nah ini bernama ngecas si lagi sakit dan ausensi gak apa-apa gue dipotong gue sih Indan tangan Indan amit. Mama.
Gak wis dikunci kok. Nakar to ra iki. Hah? Mel bukan ini. Satu sana wae ketan. Abang apa biru? Abang. Lagi biru gelem. Biru gelem. Hah? Eh? Jalerono. Loro kabeh kok tambahan. Eh, muta. Wes metu. Metu. Nyong,
Mboten saged nek niku utare. Soale khodame mboten bentu perjanjiane bentu jarure. Saya kan nabuh tak niku mboten mbotenan tumbal lagi. Nek sing masang bener. Harap kembali lagi berangkat sedang. Saya dekandal kuperisan. Babi mau balik kudakan nang. Logone Mas Bro. Estica. Masuk. Cenagone sudah. Kayak di klub Bang Banser Roy. Oleh ngeplek sampean kurang akeh dah. Jane sak glancing. Jane ora dek. Kertas ricik dokor lah. Oh, rai monopoli ngono lah. Dikek iki nomor apa panas sih? Apa panas banget. Harum manis apa panas? Harum manis apa panas? Apa malah ini? Bunda. Mas. Perasaan liburan. Juraganmu tambah. Mama, aku boleh. Aku boleh kalau boleh. Si.
Eh, tak terus mulai, Ini kan bisa.